kecantol maring untu tuli didudut kaya kiye. Lah wong bayem kan amo didudut ya pedot disit. Ya aja nganti pedot. Lah ya tergantung. Ya terus Lah wong bisane pedot wis ngumur. Ki jenenge sapa to asline lanangane kuwi? Nyong apa? Iya. Dodok. Jenenge Dodo. Ya akeh. jenenge Mbak Dodo. Dodo sapa, Mbak? Agus Widodo. Agus Widodo. Nek bengi Mbak Agnes. Tergantung bayarane. Oh, nek bayarane murah? Ya dodo bae. Oh, Dodo bae. Nek upama bayar tergantung bayarane, nek upama aku kencan karo sampean, tak bayar dit palsu. Lah ya mola. Lah ya gelem wong kok ya wedok palsu kok. Oh iya ya. Lah iya. Bener Rika, iya bener. Ya, maka Yo. mandeg dhisik ya Nak. Ya. Ora ketang sedhela ngaturake apa wigatine dene awake dhewe keraya-raya adoh saka Ngayogyakarta tinimbalan sowan ana ing Banyumas kene. Ya, Kabupaten Banyumas. Ya pancen bener. Ingkang wigati ya kuwi tanggap arsa dumadining kutha Banyumas kene ingkang kaping 448. Oh ngono. Ya. Kersaning bapak-bapak panitia, kowe karo aku sing diaturi utawa ditimbali sowan mrene ning corake rak beda ya Mak. Beda Banyumas karo Yojo kuwi beda ning meh padha. Meh padha tegese ya nggon suluk ya nggon iringan kuwi janjane upama dimatke meh padha kok Nok. Oh ngono. Heeh. Mula ya awake dhewe mbok menawa ning kene ana klerune nyuwun pangapura ya dadak padha diya diniya. Sapa ingkang minangka dadi pemimpin awake dhewe? Ya, pancene ya wajib ngono. Heeh. Lan uga kene muga-muga tansah dadi kutha ingkang saya menjila, saya apik lan saya dadi pandanganing para seluruh warga Indonesia ya, Nak. Ya, ngaturake panuwun kagem sapa, Mak? Ngaturake panuwun kagem panjenengan Bapak Bupati, Bapak Insinyur Haji Ahmad Hussein. Ya. Panjenengane Bapak Wakil Bupati, panjenengane Bapak Dr. Andestri Lastiono Sadiwo, iya. Panjenengane Bapak Sekda Insinyur Wahyu Budi Saptono MSI, panjenengane Bapak Aspem Kesra, panjenengane Bapak Sriyono SH MSI, panjenengane Bapak Asno. Malah iki mau akeh banget kadang-kadang dalang sing padha nemoni aku sadurunge anu pentas iki mau no. Oh ngono iya. Padha mlumpuk padha rawuh ya matur sembah nuwun tanpa pepindhan kayata panjenengane Rayi Mas Yakut Jeder. Oh ya rawuh nemoni karo aku ya kae jane ora wangun nek dadi dalangno. Dadi apa? Peragawan. Oh iya awake putih ra jamak-jamak. Iya jane nek perawatan aku ya iso ngono kae. Nek aku pancen tak gawe elek no. Iya mergane apa? Dalang, laris, enom, bagus kuwi godane akeh. Oh. Iya to. Iya wis mula rasah bagus-bagus aja putih-putih. Godane wis sak madya wae. Ya. Dulurku tuwa panjenengane Mas Sigit, ya Purbacarita. Mas Sigit Purbacarita putrane Suwargi. Wong atu aku panjenengane Bapak Sugito Purbacarita. Rawuh mrene komplit akeh banget kok. Ya. Mas Bimo Kukuh ya rawuh mrene matur sembah nuwun padha tresna karo awake dhewe ya sembah nuwun ya muga-muga iki ora kok iso awake dhewe memberi pelajaran ora nis pokoke sing apik ya ayo do ditiru bareng-bareng sing elek aja ditiru
Yojo Banyumas ku ya wis nyawiji panjenengane Mas Yakut ya dek nalika aku iwo ya rawuh nang omahku. Oh iya. Mas Sigit ya rawuh nang nggon aku semono ku aku ya wis tau ditimbali Mas Sigit ning daleme Purbalingga kono. Wis padha nyawiji tunggal-tunggalan ya Mak. Wis tetunggalan wis ora ana bedane. Ya. Iki neng kancane bintang tamu ora kejaba kuwi nggawa rombongan saka Yuja Sinden Wiyaga gamelan son komplit. Eneng bintang tamune rencana panjenengane Mbak Ciblek ning dilalah ana kabar nek panjenengane lagi gerah malah dirawat eneng rumah sakit. Oh, ya muga-muga pinaringana waras ya ana. Ya, pinaringana sehat saka kersane Gusti. Amin. Men iso berkarya, berkesenian lagi. Ya men iso mengisi apa dunia dagelan ana Ladan Banyumas. Ya. Lah sing kepareng dadi ijol iki Mbak sapa mau nek ling ngandani panitia Mbak Agnes. Oh, nggih. Iya. Mbak Agnes. Monggo Mbak, katuran jumeneng mboten napa-napa. Ya. Wah. Nggih. Pripun, Pak? Mboten pripun-pripun. Ampun delengna kok kesengsem. Mboten lek kesengsem wong sampeyan duwe kala menjing kok kesengsem. Tapi kan kalau menjenge ngumpet. Nggih. Nggih. Wilujeng dalu Mbak Limbo. Mas jan seneng aku nek entuk bintang tamu ngene iki rasane bungah. Iya. Bungae pripun, Mas? Wis ora bakal duwe rasa pripun-pripun. Lah, nggih. Nek bintang tamune Sinden Ayu ngoten niku rasane terus medun mayang niku rasane teng ati isih kerasa. Ning nek bintang tamu ngenten iki wis ora bakal pripun-pripun. Tenang, nggih. Nggih, arep sampeyan. Anti meteng tenang mawon. Napa? Anti meteng. Anti meteng. Iya. Tur kuwi nggon dodo kuwi ana mereke ana. Nuruni ndablek nggih. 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 Wah, seneng aku nek weruh logat kene iki nyenengke lho no. Iya. Logate kepriwe? Nggih kaya sampean iku, kula jane kepengin iso ning dulurku Mas Sigit karo Mas Yakun takon ngajari ya ora gelem. Iya. Masalahnya sing marahi dalang. Kok sebabnya kok dalang? Nek kepengin diwarai bisa aja dalang sing marahi. Lah apa sing marahi? Nyong. Nyong? Aku. Oh nggih. Nggih aku. Lah terus kula le ajar kali sampean teng pundi? Nggih monggo kersa badhe teng hotel napa teng pundi? Kula niku gelem-gelem mawon. Ning mengke mesti kula bingung goleki bolongane. Niki Cangkem. perkara niku ampun bingung. Lah pripun? Lah wong dikempit bae kena. Wis anggere mungsuh kaya ngono kuwi cilaka mak. Nggih, sekedhap Mbak Agnes menika wonten wara-wara saking Kementerian Komunikasi dan Informatika. Ya, Kominfo. Oh iya. Menuju Masyarakat Informasi Indonesia bekerjasama dengan Pemda Kabupaten Cilacap. Ya. Mengadakan pergelaran wayang kulit, sosialisasi, pembangunan infrastruktur Sabtu utawa sesuk bengi no. Oh iya. Ning lapangan Jedes Kecamatan Nusawungu Kabupaten Cilacap. Sing asta sapa? Rai Mas Yakut Jeder, bintang tamu Marwoto dan Mbak Ciblek. Oh iya. Ki Kominfo. Ya ngono ya Mak. Ya monggo Sutresna Budaya Wayang. Luwe-luwe penggemare Mas Yakut katuran rawuh wonten ing lapangan Jedes Kecamatan Nusawungu Kabupaten Cilacap. Kapan? Ya sesuk malam Minggu, sesuk kuwi Setu terus bengine pentas rono. Ya, matur sembah nuwun nggih. Nggih. Mbak Agnes, nggih pripun? Sampeyan nek wis nyandang cara sinden kaya ngoten iki tumrap kula dereng afdol nek sampeyan dereng nyekar. Oh iya. Lho nek nyekar nang kuburan, Mas. Hah? Nek nyekar nang kuburan. Nek mateni banji iku kume pirang taun to? Lah ngopo? Lah iki tak kon nyekar kok malah ning kuburan. Nyekar iki bener ning kuburan, nembang. Nembang. Cara nek cara nggen kula basa kramane nyekar. Nggih, nembang. Ya. Panjenengan badhe ngaturaken menapa? Wah, dan niki sing duwe lampu sapa ki? Kayong sentimen pas bantang mripat maning jan. Geser lah. Ki ngujak pen tantang gelut mbok ya. Nah, kayak gue. Nggih pripun? Nggih, nyekar, Mbak. Nembang. Kula nggih, slendro, Pak. Slendro iki. Iya. Aku kok neng kono neng kene kok tekan kaya ngene ya nak ya. Pripun?
Neng kono neng kene mboten teng Yojo, mboten teng Banyumas niku mesti kepethuk. Nah, sing aneh kados niku. Nggih. Nek mboten meteng ning kathah. Nek mriku kan biasane kados niku. Nggih. Memanisi kang kula sawanti Were-were ambiar. Iya. Tulisi nang Jogja sing aman iki. Lah nggih. Padha lanange ya mung bedane sampean iki mung sak sekrup. Ha iya. Maksudnya sampean mriki wau rak sekrupe gogrok ngoten. Lah nggih. Monggo. Kanggo lawu puntil lan mendoan. Gethuk goreng nyami kane nggih menika saking forum komunitas penggemar pergelaran wayang kulit Bima Sakti. Oh, saking Cilacap niku nggih. Nyuwun kani sanget. Serat punika kula suwun dipun pinangkani lelagon Sambel Kemangi wonten Limbukan, Kutut Manggung wonten Goro-goro. Lelagon menika katur panjenenganipun. Oh nggih. Oh nggih, matur sembah nuwun. Wah, iki jadwalku barang malah ditulis nang kene. Nggih. Jadwal pergelaran wayang kulit Gagrak Banyumasan Maret 2019. Ya. Eko Suwaryo. Sak sanes Ki Wahyu Eko Saputra. Ki Wahyu Eko Saputra. Ki Samijan, Ki Margono Siswa Carita. Ki Anom Sarjono, Ki Mongko Daryono, Ki Faizal Malik, Waskita Wicaksono, dan Ki Kuncoro Jati. Wah, pirang-pirang yono. Ya. Nggih, sapunika. Ki Jono Saputra, Ki Julung Gandhik Edi Asmara. Ya. Ki Yakut Gaib Agib. Oh, tak kira ki gaib lah. Agib, Mas. Agib iki lek maca gaib. Tak kira Yakut ki bangsane lelembut. Yakut gaib. Agib ya. Monggo dilajeng, Mbak. Kathah sanget menika. Ya. Teken kopi bubuk. Nah, ya. Sekapulan kinabet helir lalap pete godogan. Ngene iki sing deg-degan ora sing mayang kok no. Lah sing apa? Sing nabuh. Pripun sih? Ha sampean bawa kaya ngoten niku sing nabuh wis apa iki? Apa iki? Iki cara Banyumas iki apa iki? Nguja Mas. Takon kae. Mumpun nengke mawon mboten cah kandhani. Ambyar mbok men. Iya. Sumangga pesta raja. Dawahipun menapa Mbak Agnes? Monggo ngetutaken. Nek mboten nggih monggo eling-eling mawon sing ngambil nggih. Blendrong kulon ki eling-eling goblok. Sanes, Pak. Oh. Ayo udu. Udu. Yo monggo. Yo. Monggo. Ya. Eling-eling mawon mboten napa-napa. Nggih, dijogeti Mbak Agnes. Yo, ya. Nggih. Lho niki bendrong kulon. Dua lo ing. Sik Mas Gandik, sik. Kene ora iso rasa do aleman. Eling-eling ya eling-eling. Wis malah kompak kok blendrong kulon. Kulon rum dadi engko ngetan. Ayo wis. Wis. Ya, wong iki nang nggone kandange Macan Kyai Banyumas ki Kyai seni kabeh kok. Blendrong kulon dibukani. Sakmenika dalang-dalang sami kempal lho, Mas. Nggih, matur. Nggih spesial kagem Pak Seno niki. Sembah nuwun menika ngraketaken pas derekan. Nadyan kula dereng nate pinanggih ning sami manu manjing dados derek menika kula remen. Nggih, Mas. Ngono ya, Mak. Monggo, yo. Eling-eling, yo.
Wila, ora iso. Ya wis rasa eling, rasa eling. Monggo. Edan.
Yai Kakung lho. Iya, luar biasa. Iya. Dasare sing ngendang karo sing ngedram Kakang Adi. Iya. Sing ngendang Mas Gandhe, sing ngedram Mas Yakul. Iya. Ambangane do nganggur mbok melu aku wae. Lho. Ngawur ora. Kono wis piyayi duwe kok melu. Ayo ambangane nang omah ya 30.000 sewengi kecekel. Ngawur ora. Matur sembah nuwun. Ngene iki seneng aku nok. Iya. Sesuk nek Mas Yakul apa Mas Gandhe ngasta apa Mas Sigit apa sapa wae Mas Kukuh ngasta ning Yoja ya kowe karo aku awake dhewe kudu melu ngancani mestine ya ngono. Mbak Agnes ya matur sembah nuwun Mbak Agnes ya menika ugi wonten awala kula saking KJM Komunitas Jeder Mania nyuwun lagu Sriuning Mustika Tuban. Oh iya nuwun salam budaya salam jeder. Oh nggih matur sembah nuwun. Saiki dalang-dalang iki do duwe komunitas-komunitas kono. Oh iya. KJM kuwi Komunitas Jeder Mania kuwi nang ndi-ndi ya ana. Iya. Nek nggone dhewe ya PWKS. Iya. Ngene Pak Mantep ya PSMS. Oh iya. Musuhe Persib. Lho. PSMS ya KFC kuwi nggone Yanom Surata. Ya pirang-pirang ya Mak. Iya pirang-pirang. Ya diaturake keparang nyuwun apa ki mau Sriuning Mustika Tuban dhisik. Ya monggo panjenengane sapa? Mbak Ika Suhesti. Ya saka ngendi? Ki presiden saka Kutha Kabupaten Banyumas. Ulang tahun yang ke berapa Pak? 448. 448. Oh. Hari jadi ke 448 ya. Paling tuwa dhewe. Ya. Paling tua dhewe. Ha iya, patang abad yuswane luwih 48 tahun. Iya. Sriuning no diaturake. Pamundhutanipun Sriuning. Nggih. Iya. Komunitas Jeder Mania. Ya. Pundi niku? Iki anu rombongane Mas Yakut. Oh, komunitas Jeder Mania. Oh iya, Jeder Mania. Mas Yakut iki sing aku sing nang drum kae. Ya ini bagus kae. Aja tok matke ndak kowe kepencuk. Iya. Ya bagus tenan ya Mak. Iya. Kaya piye to ya wis ngono kuwi. Mangga. Ya dibawani no. Nggih. Sinebut lawan putri Neno Sri Huning Mustika Tuban. Piyayine ya ayu. Oh, ngono kidul ki nek cara yoja ki nggone wong ayu-ayu. Oh, ning nuwun sewu kurang pengalaman. Kok kurang pengalaman? Dek ele ngerti carane gawe teh celup lagi entas kono. Kok iya? Tahu tak kon gawe teh kangge, Pak. Kae teh celup nggih. Teh celup ki dudari. Oh. Diudari diudak. Ayo aku padha karo ngombe kawul. Iya. Lah wong ya dereng tahu kok nggih. Nah, ngene iki lho. Lah teh celup ki meh dicelupke ngene iki wis teh wis mulai. Ha iki kok tok suwek kertase tok curke. Ayo mulane kurang pengalaman. Iya, ya ora apa-apa. Malah api kok jenengan ling unjuk dadi ketut kabeh. Ha iya terus untune kaya gigis kae. Ha, terus ya. Putra Kanjeng Sira lawe Neno uga di streaming lumantar PWKS live streaming, Dalang Sena live streaming, ya Salinda nek ora kleru no. Ya. Tak tilikane dhisik engko ndak kleru ndak didukani, ya saka Salinda. Ana hitungane mau, ya 797 apa pira mau? Ya.
Yo melu nyetriming matur sembah nuwun. Ya, saat iki wis sekitar 3.000 penonton streaming. Oh iya, matur suwun. Mula akeh sing nyuwun ki saka Lampung nyuwun. Ya, lumantar WA. Ya, nderek bingah menika saking Taiwan Hospital. Menuk Mandaraji matur suwun. Ya, request lagu Liwung. Oh nggih, mengke diaturake. Menika oh Mas Bimo Kukuh. Ya wis Huning gugur dadi kusumane bangsa ya none monggo Mbak Sriune mesti kutuban labung tresna lan saboyo pati marang Raden Wirapolyo yang wis bareng joget kok kemebul awakmu. Napa nih? Awakmu iso kemebul, kowe ora kemebul awak kuwi kaya kae lho Mak. Sentoran saka ngisor. Jenenge apa? Aku nek kon ngarani jenenge iki nek kleru iki digeguyu kanca-kanca mula wis trimo ora usah ndak omong wae ndak malah kewirangan. Lah iya. Jenenge apa? Gun smoke. Ya, gun kuwi senjata, smoke kuwi kebul. Ya. Senjata sing iso marai metu kebule. Oh, gun water. Oh. Gun kuwi senjata, water kuwi banyu. Ya. Senjata sing iso marai metu banyune. Ya. Pistol cah cilik-cilik kae no. Iya, bener Mak. Ki pamundutan diaturake ki mau sriuning saka KJM. Ya. KJM. Ki pirang-pirang malah wis muncul meneh chatting saka piyai-piyai. Ya, live streaming Salinda 797. Ya. Yang sedang menonton 2814. Oh iya, matur sembah nuwun. Derek streaming menika saking Mas Geger Boyolali. Oh iki ya Piyai Dalang. Iya Pepunden Dalang. Ya. Saking Tanah Laut Kalimantan Selatan nyuwun lagu Bajing Lincat. Oh. Bajing Loncat, matur sembah nuwun. Ya PWKS Kebumen. Nyuwun tembang Liwung saking Mbak Ani. Nggih badhe kula aturaken. Ya. Sapa sing kok kon kepareng nyekar meneh? Ya. Goleki sinden sing rada berbobot no. Ya.
Berbobot tegese suarane apik. Ora, tegese bobot awake wis melebihi target. Iya. Sing ngendi? Ayo Mbak Tatin, jumeneng Mbak Tatin. Ya. Oh, iki saka Paris ya nyimak. Paris ngendi? Kono, Eropa kono. Oh iya. Mas Adi iki sing lenggah ning Paris ki pendak-pendak mesti nyimak. Oh iya. Saka Hong Kong ya ana. Oh iya. Coba diwaca. Wong tong sok tang cium wong tong siha. Sempong tang cium foto sempong gubuk asmara. Wow. Napa niku artine? Njaluk gubuk asmara. Ora ngerti basa. Basa napa ta niku? Hong Kong iki lho. Oh, basane ngeten niku. Iya, iki HP-ku ki sing paling modern nih. Nek sing kirim wong Hong Kong ya bahasane Hong Kong. Nek sing kirim wong Yojo ya basa Yojo. Oh, ngenten. Lah saiki iki kearifan lokal iki saiki do dienggo ora sembrono. Ya, kowe nek nang Bandara Yojo kae. Nuwun para penumpang ingkang badhe minggah wonten ing Lion 519 jurusan Jakarta menika mangke badhe dipun bidhalaken tabuh setunggal langkung kalih dasa. Ya. Nek umpama Banyumas kene iki ana pesawat ya mesti ngono. Kaya piye pesawat sing arepmu mabur jam 3 piye padahal munggah ya aja kaya kowe. Iya. Aja pada merono-merono kiye numpak pesawat ndak ketinggalan kaya. Nek cara kono ngono. Nek cara Jawa Timur lho. Lho, padha-padhane dinandi. Iki lho pesawate wis arep munggah, aja padha dolan-dolan, cuk, aja dolan-dolan. Kok cuk lho. Dan cuk kono iki nek anu nang karo Ya rek ngono. Jangkrik ngono kuwi ya biasa. Iya. Lah iya. Ya ning aja tok anggap troco tin. Wong Surabaya ki pancen ciri khase Jawa Timur iki ngono kuwi. Banyumas ya ciri khase ngono kuwi. Yojo ya ciri khase ngono kuwi. Ya, wong Yojo aja dumeh aluse, ning kadang kala alus ki ora kok nglegani ati, nglarake ati ya pirang-pirang. Sing kasar nglegani ati ya pirang-pirang. Oh iya. Aku mayang ning Malang ya, tuku sego saking ngeliye iki takon karo bakule. Bu, sampun. Pinten, Bu? Lho, mangane apa, Mas? Mangane sego kali sewiwi. Lho, ora salarang-larang, 5.000 wae. Oh. Sego sewiwi 5.000 nglegake ati. Arep suarane kasar ning nglegake ati. Ning kowe ning Malioboro, Yojo kono. Pripun? Sampun, Bu. Injih, daharipun menapa? Kula sekul kalih ndok. 100 kalih dasa. Mudhar. Iya. Dadi ora kok sing alus ki nglegake ati ora, sing kasar ki sok nglegake ati, sing alus malah sok gawe gelo. Iya. Aku nek alus-alus yo ming gawe gelo kok. Kepiye iki? Niku bab napa? Sego. Iya. Oh, sego. Yo, nembango ki ana sing nyuwun gubuk asmara. Yo, diaturake. Yo, anu apa jenenge iki? Napa? Bawa. Iya. Yo. Wit mau wis tak mate lho. Pak Bupati pidato kuwi kudune kowe iki sinden-sinden do ngrungokke. Lah kowe kok lambene obah ganyemi wae. Lah niku mau maem kuat. Sinden kok mangan wae awake saya njebluk. Lah enten kok nek mboten enten iki. Wis dadi papat kuwi sing mburi loro. Apa ta? Apa? Daginge nyenol semono gedene kuwi. Ora ya. Ayo saking dene gajihmu kok. Ya. Ya dibawani, Tin. Nyingkar nyingkur. Rasah grogi santai. Iki neng laladanmu. Kok kan kula? Lho, iki termasuk Kulon Progo ya? Napa nggih? Lah mbok Jakarta kono iki isih Kulon Progo. Nggih benten. Iya. Iki wis Banyumas. Nek ra Kulon Progo. Ha iya, ya bener. Terus wiwitane nyingkar nyingkur saking Bandung Mas Adi Wijaya nderek monitor pirang-pirang ya mak iya sedulurku Hendro Pleret ya
Iya, Ndul Pleret ki duwe radio loro ning Banyumas kene no. Oh iya. Napa duwe? Duwe. Oh, berarti elok nggih. Nggih. Yo aja duwe nang kene duwe. Terus, ya. Lingsem yen keh mutan. Kena ngopo nek piyai lemu iki nek nyuwara kok mesti kaya ora resik ya, Mak. Nglengo gulune no. Oh. Lengo, niki wae mangan lengo e. Ah iya, aja kok kean lengo. Lah nek awake cilik mboten nglengo. Ya ora, ning suarane mesti luwih landung, luwih dawa. Heeh. Nek jenengan termasuk nglengo mboten? Embuh rung tak dileki kok ket mau. Ketoke rada nglengo wong rada lemu. Ya ora apa-apa. Iya. Ya. Lelampahan kang wuri Neno tresna tulus nadyaning buk asmara. nggih, mangga. Nano. Ya. Yen liwat aku alon wae dangdute blak kutak kublak kutak tak blak tak blak tak Yeah.
Sembada kalore Napa? iringane iki digawe kepenak mle obah ming sithik. Iya. Ora apa-apa. Mengge. Yo, Mbak Ayu. Ya, diurutake. Ya iki wektune ngoyak enak. Ya. Ngene ora diratani ndak gelo penggalihe Mbak Ayu. Mbak Ayu iki. Tunggal sak pabrik tegese lemune padha. Iya. Ya ming sing iki nganggo kacamata. Wis nom-noman rada lamur. Iya. Lha pripun to, Pak? Ya ora apa-apa, kowe iki ayu-ayu jane mulo malah luwih apik nek nganggo kacamata kok ndak nganggo kacamata barang. Gaul lho, Pak. Gaul apa? Iya. Gaul. Ya katarak kuwi kok gaul. Boleh ngunekke ora banget ora. Aku ki lho, minewe luwih gedhe saka kowe tak usahake ora nganggo kacamata. Iya, mergane ngopo? Trauma ngono. Kok trauma? Kacamata ki rak marai gedhe to apa-apa? Iya. Aku nguyuh iso mlayu dhewe kok. Mergane kaget aku. Lah kok lho, semit padha apa iki aku? Iya. Tak kira nek ula. Bareng tak copot kacamatane padha wae. Iya. Ya ora apa-apa. Mangga Mbak Ayu menika wonten pamundutan cara Banyuwangen. Ya, mau sing diaturake. Mang bawani gelang alit. Ya. Dawake gerajagan, ya jari sambil kemangi. Ganti gerajakan no, sambil kemangi wis rada kesuwen. Oh iya. Monggo diaturake, ya. Mambyat mayon. Ya, mangga. Mambyat mayon. Suarane kok kaya iso pedhot-pedhot. Latihan kuwi. Oh. Ya. Suarane. Latihane piye? Boncengke montor liwatke dalan sing grunjal. Oh. Karo kon nyuwara so. Mergo grunjal. Gandeng belambyangan
nyarambai yo lor lan kidul apik ya mak oh kandhane kowe nek arep iso nyindhen iso ndul ngono kuwi nek moh latihan ya saben dina mangan laker loro ora iso ngono kuwi kaget tak pripun Pak ora apa-apa Kang Lambiangan ya neno ternyata iki mbok menawa pengaruh le nabuh kok no. Pengaruh le nabuh piye? Anggere tabuhane seru ki metu kebule. Ya ora kok ya kuwi den digawe saka kono kok ya dipejet ngono lho. Dreng bul. Ya. Tanah hendian Gumel yaring taman Sarinusan Tara ya dilintoni gerajakan ya Mbak ya monggo dados Raina
jan anggere sindenku nyanyi kebule. Heeh. Gayeng ya mak ya ning kondak ngentekke wektu ya nak ya. Merga wayangan ki ya ora mung seneng-seneng tok lelagon-lelagon tok ning kudu ana bacute critane lakon ya kudu tuntas ya. Iki sing pungkasan ki tak tokke sindenku sing linemu nang ngisor kretek kali Serayu mau nak. Sapa? Iki Mbak Ani. Ya, iki kok sik nyuwun liwung Mbak Ani. Ya. Ya, aja dadi atimu ki sinden mantan preman. Ya. Dadi ya omongane iki mesti sok ora cetha. Ya. Iya pinter nek kon nembang liwung. Suarane ya apik. Ya ora tek apik, ming polahe no. Iya. Ya coba kaya ngapa? Yo. Saya lemu ya, Mak. Ya, Mbak Ani ya iki piyai saka Sumatera, Sumatera. Asline saka Sumatera. Ya. Aku jan nglumpuke sindan-sindan saka luar Jawa iki Sumatera. Iki sing saka Sulawesi lagi bali kampung, pulang kampung. Oh iya. Ngono ya. Dadi iki nggawa sing saka Sumatera. Ya. Sing bapakne gajah. Heeh. Kok gajah? Ayo duwe telale ora? Iya. Ah ya wis kok ya. Jenengan? Aku ora. Ya aja ditakokke nggon aku kok ya. Wis yo. Liwung, Mbak Ani. Ya. Niku sik nyuwun Pak Hendro Pleret. Nggih, oke banget. Saking PWKS Kebumen ya nyuwun liwung. Ya. Saka iki mau sing ngaturi arep duit 100 iki mau ya nyuwun liwung. Niku Pak Hendro Pleret sik ngaturi. Teh Hendro Pleret iki. Nggih. Balekke. Lah? Ngopo to? Lah nika teng samping. Oh iya kae ya seniman Yojono. Iya. Seniman bakul obat. Iya. Obat napa? Utamba kuwi lho apa jenenge R-Eking kuwi lho dadi sapa sing ngemut knalpot bakal mari. Iya. Tak kira obat kuat. Iya Mbak Ani. Liwung Mbak. Iya diaturake. Iya. Diarti liwung atiku koncot. Oh itu deh. Kleru Pak. Iya. Iya. Dadi liwung Godo ati rintan sirang dalu Hakin urpen jalaku Sing mampu Larang ngoyahi segoro Tatan bisa nguluke atiku Mbak kula tak joget kali Mbak niki. Sip. Ya wis padha lanange. Iya. Kok padha lanange piye sing siji wedok kok. Kula wedok tulen lho, Pak. Iya. Orang ngandel ki nek wadon jelas lanang jogete kaya lanang. Kepriwe, Mbak? Neng kan aku ra duwe manuk. Lah jajal dibuka. Hah? Yang nembe ngandel nek kowe wadon. Lah jenengan buka dhisit. Ya, ya buka-bukakan. Kok senengane kok dur tantang-tantangan ora. Iya, aja buka-bukaan nang kono. Monggo ndak sik kisruh aku. Iya. Iya. Ya, wah jogete mesti gayeng iki. Sing siji nek carane pit iki murni pit wedok, nek kae ana plantrangane. Lho justru sing kepenakan plantrangane kena nggo bansikan. Lah iya ya bener kaya kowe. Ah ajar cara kene ah. Iya bener kaya kowe. Ana plantangane. Siki ya. Ya. Omahe cedhak Taman Makam Pahlawan. Pahlawan. Nek itu. Ya, mangga ya. Hui. Sabtakan kita ratu. Wah. Siku. Amoke Gusti ilangi. Tresnaku bakal dikowong. Ayo jak-jatan nih.
sejati lan tenan kok. Iya. Lho, ke pas. Ke BG ke barongane. Masa nyong barongan? Lah kuwi ambek banget. Ya ora lah. Ambarika. Sing digumuni untune dadak digelatak kok. Lho ki jenenge gaul. Oh, iki kuwi. Untune dadak diapane? Gelatak. Digatake digapane. Dipager lagi iki. Wis tak gaul. omongi bola-bali lho. Aja tok nei kawat. Lah? Mergane engko nek bar mangan gudangan kae, Heeh. kene iki kaya tukul apa-apa ae. Ana bayem, ana kenikir, ana Lho mboten to, Pak. nek duduti mongko suwe banget. Mongko aku nek dudut gelis lho. Niku geseh, Pak. Jenengan dudut napa? Bayem kenikir. Bayem didudut, bayem ya ora kena didudut. Lah apa diapa? Wong amo nek sing jenenge kena didudut kuwi bangsane rambut. Oh. Kuwi kena didudut, nek bayem ora kena. Lah terus dikapakna. Lah ya dilap. Bayem kok dilap. Jajal kan dudut bayem mari bisa. Dudut Iya, bayam. Siki Maksud- bayem nang lambe, didudut apa kena? Lah ki nek kecantol nang maring untu, waduh gayane iki. Ya aku ajar kok. Kecantol maring untu tuli didudut kaya kiye. Lah wong bayem kan amo didudut ya pedot disit. Ya aja nanti pedot. Lah ya tergantung. Ya terus Lah wong bisane pedot wis ngumur. Ki jenenge sapa to asline lanangane kuwi? Nyong apa? Iya. Dodok. Jenenge Dodo. Ya akeh. jenenge Mbak Dodo. Dodo sapa, Mbak? Agus Widodo. Agus Widodo. Nek bengi Mbak Agnes. Tergantung bayarane. Oh, nek bayarane murah? Ya dodo bae. Oh, Dodo bae. Nek upama bayar tergantung bayarane, nek upama aku kencan karo sampean, tak bayar dit palsu. Lah ya mola. Lah ya gelem wong kok ya wedok palsu kok. Oh iya ya. Lah iya. Bener Rika, iya bener. Ya, maka Yo. Jenengan Mbak saged? Yo. Segoro datan bisa muluhke atiku kowe nek ane Alam. kowe kena joget ya biayaan iki kena. Nggih. Ning ati-ati. Lah, Nek kae iso pindah kene ra apa-apa. Iya. Loh, ki bisa pindah. Ya ora. Oh, iya malah gede nyong karo kowe dene. Ya ning nggon asli Rika kan muni. Muni. Ya muni. Ya. Deleng gon. Ya mo. Ih, nyong kepen bukti kena. Lah mah Asli apa ora? mau mangan Aja. jenengan ngadeg. Tapi Aja kok nih, gede aja nyong. wis. Lah. Kowe aja wani-wani tanding karo Mbak Agnes. Priwe. Nek gone Mbak Agnes kae upama teles ngono iso di-PP apa ngono amar tok PP teles. Nggih mboten, Pak. Kena gondol kucing. Ki malah serbaguna susuku. Kok serbaguna? Kena golap. Kena golap. Iya. Ya, maka Mbak. Duet maut. Iya, jenenge Mbak Ani Puja Suma, Puja Kesuma. Iya. Karo Agnes Puja Mantra. Iya. Puja Kesuma karo Puja Mantra. Siji Puja Kesuma, Kesuma iki artine kembang. Kembang iki berarti wedok tenan.
puja mantra iki disulap saka lanang dadi wedok. Iya. Ya pancen ngono, Mak. Iya, Nak, teruske dhisik critane mengko ndak kentekan wektu. Ya. Dawuhe bapak-bapak nalika ning pendopo mau dawuh supaya aja nganti nerjang adan subuh. Ya. Nerjang adan sepisan mergo nek cara kene iki adane kaping pindho. Adan pisan terus engko adan subuh sing satenane. Ngono. Ayo teruske dhisik critane. Ya ayo tak dereke, Mak. Tansah marmaring sukma sinukmaya winayu ing asepi sumimpen telenging kalbu pambukaning warana